Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitaba fathul ilah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif fazal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fitaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tekanan dia. Wal. Ono ki wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wayajibulan wajib limaulana kedue bendoro kita azza wa jalla apa ngisruna 20 apane sifatan sifate kanggo Gusti Allah azza wa jalla niku ana sifat wajib cacahe 20. Ming sifat wajib lho, ora kok wajib nggo Allah lho. Allah ki ora iso diwajibke. Sapa sing wani panjenengan? Wajibke Allah ngono. Anak jenengan sing lanang-lanang niku omong karo sing wedok wani. Bu, kowe iki wajibe ngene, ngono wani. Sing wedok-wedok omong karo sing lanang, Pak, kowe iki wajibmu kudu ngene. Ning nek jenengan ro Allah aja main-main. Pon jenengan arep omong Gusti Allah jenengan wajib lho. Wah. Ono Allah mangkel wajib ndasmu kuwi. Wong aku ditok wajibke ngono lho, ora dadi kok ya aku kok tok wajibke. Iki mung ana sifat wajibe Gusti Allah. Nah, Allah ki ndek sifat wajib. Kepenak niki le mahami wo iki sifat wajibe Gusti Allah ngono. Sifat wajibe Allah niku ana 20. Wahia utawi 20 iku al-wujudu nomor 1 wujud. Allah duwe sifat jenenge wujud. Wujud ki ana wujude. Arep jenengan ra wiruh kae. Jenengan ra urung tau ta wiruh Allah. Tur ya ora bakal wiruh.
Ora iso wiruh Allah ora iso. Wong jenengan ki tengu digegem. Dadi ibarate jenengan ming tengu digegem nggo tangane Allah. Lah arep meruwi iki wis angel kok ya wong neng gegeman ngene iki wis ra iso weruh sapa-sapa kok ming weruh mbuh apa. Iki ming nang gegeman. Culke ngono mripate wis ra kuat ngerti. Karena terbatasnya kemampuan ngetkene mripate awake dhewe. Jenengan iki nyawang nggo mripate jenengan rak mung terbatas banget to. Nek ra ngandul nyawang segara kae, wong ku adoh titik kowe ra weruh kok. Ora gandul ngono lho mripate niku. Niku mung kadi segara sing adoh ya nek ora munggah gunung nyawang wong ngisor rak ya ora mesti weruh. Kemampuan mripat sing terbatas. Wong niki ketoke salong ngadep kitab kuwi ora weruh tulisane kok kuwi. Padahal Wedok-wedok wangun kae ndiluk nang teras nyekeli sirahe kancane le muni pepetan. Amoko ora weruh tuwa lho kae. Wong tuwa ya ming cilik. Ora weruh tumane kuwi. Terbatas sekali. Mula senajan to mripat ora weruh, tetep kudu percaya, tetep kudu iman. Nek Allah ki wujud. Pembuktiane ora mripat weruh. Le bukteke ora nggo mripat weruh. Le bukteke dienggo ndelok ciptaan-ciptaane. Barang ana ki mesti ana sing nyipta. Barang ana ki mesti ana sing gawe. Ora mungkin ana dengan sendirinya, ora mungkin ra ana bahasa ana dengan sendirinya itu piye bahasa goblok. Barang ana kok dengan sendirinya iki piye, ana iki mesti ana sing enengke kok ya. Ora ana nganggo tembung dengan sendirinya ada. Termasuk langit bumi niki wae wis iso didelok langit kaya ngono bumi sing jenak pendak dina jenengan idyak niku jenengan mlaku tekan ngendi-endi niku ki ora ana dengan sendirinya ning digawe. Wit-witan sing pendak dina jenengan wiruwi wingi ra ana kok saiki jedul. Itu ora kok mung cukup jedul dengan sendirinya mboten ning dijedulke. Saniki sing ibu-ibu niku kaya dene bayi nika ning rahim ning kandungan. Apa ya urip dhewe kae, mlaku dhewe gedhe dhewe? Ora iso nika dicipta. Kamu kan jenengan ya ora dong ora ngerti. Pahame ya iki digawe dicipta karo Gusti Allah. Arep ora weruh Allah. Makane kudu ngimani nek Allah niku maujud. Allah iki wujud. Wal qadimu sing nomor loro Gusti Allah ki ndek sifat wajib jenenge qadim. Qadim niku dhisik tanpa kawitan. Kenapa ditembungke tanpa kawitan? Sebabnya kita sing ana kawitane. Dadi ora bakal ganduk mikir Gusti Allah ora ganduk. Akhirnya kita sing duwe sifat ra ana dadi ana dadi ra ana. Niku otomatis terus duwe paham nek Allah niku qadim dhisik tanpa kawitan iku nek Gusti Allah. Kapan ana kita ora ngerti wong kita digawe kono. Kita niku mung digawe kono. Aja nek kok mikirke Gusti Allah kapan le ana biyen lekase. Dilekase Allah ana iki kapan ya? Kebablasan jenengan mikir. Wong jenengan ki urip, le urip kowe piye ya ora dong. Jenengan dhewe mikir jenengan dhewe. Wong jenengan ki urip ya ora dong. Bahkan
Arep urip kae kapan mati wae ra dong kok. Kapan jenengan mati ra dong. Niku nuduhke nek jenengan duripke. Dadi engko sing ngerti ya kapan matine jenengan sing uripke kuwi sing ngerti. Ayo ibarate jenengan ki debit listrik kae. Nalika pin nika duripke dheke ya ora dong ngerti ya ming urip. Kapan matine dheke ora dong ning jenengan sing duwe dong. Ki angger engko karek sak strip kae mati ki engko. Dong sing gawe dadi paham. Makanya Allah niku qadim niku awal, dhisik lah, ora awal ning dhisik tanpa kawitan. Dimani ngeten niku wae, nek jenengan ki ana keri terus engko iso ra ana, ora mung iso mesti dadi ra ana engko. Kapan kuwi? Lah sing ngerti sing nguripke jenengan, sing nganakke jenengan ana lan urip niku ngerti kapan le gawe ra ana neh. Ambok jenengan ki jeleh njaluk age-age ra ana wae ra iso. Ketoke jeleh urip kuwi lho maksude. Ana sing jeleh urip. Ngantek jenengan ya Allah, kesel kula. Ya Allah, mbok kula mang pateni. Kok le nembung ya Allah. Kok dadi le nembung mati ya Allah. Iki ketok banget toh. Secara tidak disadari ternyata kita niku jane drong. Urip mati niku sing ngekeki ya Allah. Mula nalika jenuh, nalika bosen karo ngrasake urip, kadang kemendel. Terus nembung, ya Allah, mbok kula dipateni. Kok ora nembung listrik? Dadi nembung listrik, ya listrik. Utawa nembung liyane, ora iso lesan iki ora iso nembung. Kenapa? Karena lesan paham. Imane lesan, imane ati tetep Allah. Tentang urip apa mati niku ya tetep Gusti Allah. Cetha lho niki. Wal baqau sing nomor 3 bakok. Bakok niku langgeng. Bakok. Bakok iki langgeng, dalane apa? Bakok saka kambil. Kae bathok. Bakok iki langgeng. Sementara nek kita fana. Fana iki ora langgeng. Alam dunya iki diarani alam fana karena alam ora langgeng. Nek Gusti Allah bakok langgeng karena embuh kapan anane lan yo ora ana terbatas. Sing duwe masalahe kono wis niku ndek ya Allah. Nek kita niku fana. Ora ana langgenge mesti ana tutuke, tutuk ki pol. Dadi mesti ana pol-polane nek awake dhewe. Lah engko pol-polane urip ki jenenge mati. Nalika wis mati berarti le urip wis pol. Rampung. Nek nggon masalah pol-polane urip kita niku mati. Po mati wis ora usah dipikirke wong mesti mati kok. Dadi ora usah wedi barang. Wis semono kerep ji wong domo kae nek ditari ya mati ki lumrah, mati ki ya mati. Ning nek iso aja saiki, ngono ya ana sing. Aku ya terus omong, lah ya omong Israil kono. Bab sing mutusi ki kono kudu aku kok omong karo aku. Lha muni mati ya mati, ning nek iso aja saiki. Kadang kalimat iki ra mutu. Lah ngopo sih kok ndadak muni ra saiki isih pengen nyawang putu. Ora cetok. Lah kali gaya ngatur Israil. Aja sakniki ya isih pengen nyawang putu. Karang Israil ya takon, putu apa putu?
Engko gegek lambene putu ning jebul nyawang mbahne wedok. Nek kita jan fana tenan. Urung sida fana we tanda-tandane fana ya wis sugih ngene kok. Iki urung sida fana, we tanda-tandane fana uki. We kuwi nggon entong-entong templeki koyok kuwi ya fana. Wong nggon entong-entong rada ngetok-ngetok terus templeki koyok. Niku nek nuduhke fana. Wal qiyamu binafsi. Wal qiyamu sing nomor 4 jumenengi binafsi kelawan awak dhewene. Allah niku jumeneng kelawan awak dhewene. Berdiri sendiri nek cara bahasa umum. Berdiri sendiri terus engko jabarane apa-apa dhewe. Bahasa si endenge apa-apa dhewe utawa dhewe iso. Rasa kudu njaluk tulung. Gusti Allah iki dhewe iso. Beda karo kita, nek kita niku selalu kudu berhubungan karo wong liya karena ora iso dhewe. Nah, awake dhewe iki ora iso dhewe kok ya mesti ndadak kerjasama lan berhubungan karo wong. Makane karo Gusti Allah wong iki digawe werna-werna men saling melengkapi, gek engko saling berhubungan, gek engko saling kerjasama, gek engko mujudke dawuh Allah le ta'awanu alal birri wa taqwa. Urip ki udah tulung tinulungano, pokoke saling tolong menolong. Ana ing dalem kebagusan karo ketakwaan. Dadi le tolong menolong nang nggon babagan kebagusan. Aja nenggon babakan keelekan. Iki aja nenggon babakan keelekan. Nek tolong menolong nenggon kebagusan kabeh oleh bagus, tapi nek tolong menolong nenggon keelekan ya engko kabeh oleh dosa. Padha nek niku. Makane hadise Kanjeng Nabi nika sing terkait karo khamr nika lho. Allah niku melaknat khamr. Melaknat khamr. Ya sing gawe melu dilaknat, sing gawe. Sing adol melu. Sing tuku melu dilaknat. Sing ngombe apa meneh. Bae jelas dadi kabeh mata rantene terjadinya maksiat khamr niki mengke kabeh melu kelaknat. Ora kok aku kan ra ngombe ming adol, wah ya parah kuwi. Nek ngomong kok sakarepe dhewe. Lemune aku ki ra ngombe ming adol. Sing siji ya ngacung, aku ming nukokke lho padha. Kok aku ming nukokke. Padha wae sing nukokke, sing adol, sing ngombe ngantek tekan mentok pabrike padha. Mahana sing kandha aku kan mengilingke. Ngilingke apa ngilingke? Iki. Nek ngilingke apik, nek ngilingke wah padha. Wong ngilingke pamrih men oleh rokok gratis to kuwi. Aja muni mengilingke. Kabeh niku melu kelaknat. Wah semono urusan keapian kabeh melu apik. Makane nyuwun ngapunten koruptor barang nika ora mung wong siji ora mlaku nek wong siji kok ya ora iso piye lho korupsi. Ngedal di negara kok mung wong siji kudune ana ACC saka berbagai macam jalur. Wah bisa netes nek ora ra iso. Lah niku kabeh tetep melu dosa, melu kelaknat ya wae. Sing do kemendel ngaten-ngaten iki. Sok mesake kula ketoke seneng, ketoke gagah ning jan haram pertanggungjawabane abot. Iki pertanggungjawabane abot. Kadang nggo nyeneng-nyenengke wong. Lah iki wong do seneng
ora ngerti, pokoke melu seneng ning dheke dhewe nanggunge dhewe. Wong sing diseneng-senengke ra melu nanggung kok. Wong ra ngerti kok. Lha do sugi-sugiya kae ngati-ati kok nggih. Mending ra tek sugih bebane ra abot. Kayak engko dihisab barang iki gelis. Piye lehmu golek bondo? Nggih ngeten nika. Ngeten nika piye? Laden. Dicek ngono ya ming laden wis sekali laden wis arep goleki celah keelekane ra ketemu. Arep nuduh korupsi ra iso. Ngendi ana laden tukang korupsi? Korupsi apa? Waktu rawani ya pliriki tukange. Iso ya. Arep iso getake karo tukang. Setengah papat wisuh. Karo meneh wisuh iki tukange sik laden nyikiki ngono dhewe. Ngono ya toh rawani. Hisape enteng. Mbut gawene jujur dadi wong mbut gawene apik. Terus ngono oleh duit ditakoke meneh kowe mau le golek wis bener. Ha saiki pitakonan sing nomor 2 tok nggo apa? Nek le golek mau wis bener terus iki duit sing lehmu golek bener mau tok nggo apa? Dadak loro to le nakoni. Engko nek nggon-gonane ra bener ya apa? Ning nek laden tukang mesti bener kok ya. Ora iso ra bener kuwi. Wong diagake malah malaikate takon tak nggo apa? Sekarang ya laden tukange jawab mbok ra ngece ngeten. Merasa apes lho. Kok dadak takon tok nggo apa lha kok iki tau ngenyeh. Supaya iki tau nyekel ya angger oleh bayar ming bruk. Tau njajal ngenyeh ya digledhahi ketemu. Jane tau njajal ngenyeh. Bul gledhahi ketemu. Nang sak kathok cekak jepit lho. Wah, wis. Akhirnya ya wis lolos, hisabe lolos. Malah malaikat terus wah mesake kuwi wis gandeng wis pol rekosomu paitmu pol. Saiki mung karek ngunduh penakmu wis. Kono wis. Enten ana kono, ngono kuwi terke. Neng taman sing apik kae terusan diterke neng taman sing apik. Ana bandulane. Bandulane kok ora mung pring dijejer. Bandulan kok pring jejerne ya silite gatel kena lubuk. Ora ngono. Mah ming ban digantung. Gek nek nggo tenguk silite jeblos. Letangi angel banget kae. Oh, anu iki wae wis. Ana kaya omah gubuk kae ning saka kayu tuwik, kayune meling-meling. Gek bentuke gejawen banget. Dienggo tenguk ki anyep. Mbangane keramik ngungkuli kuwi. Karo tenguk ning ngarepan dep-depane kopi. Tak ngombe sik nek ra ngandel. Waduh kok kental banget iki. Medeni. Gosek wae. Linter-linter iki. Iki kopi utuh iki. Lintrek-lintrek. Gek le tengok sikile dongkang-ongkang ki kan. Wah, jan tamane ton digawe.
tengok iki sikile dong kangke ngisor iki kolam. Ini kolam. Iwake iki bening-bening. Kudu lele. Wong taman swarga ciwak lele. Ora cetok. Wes pokoke mantep kae tengok nglenggono. Ya ming terus udut kowe nggo pipa saka gading niki. Kelus. Rokoke herbal. Ora ana swarga kok tenor ya. Bisa didemo. Bisa didemo kok ya. Karo grenang-greneng nyetel kae nyetel. Mixer cilik dikai flash disk. Iki swarga kere kaya cerita. Taman swarga kene setelane kok ngono. Karo rengeng-rengeng dhewe. Neng taman ngetke asrine taman, asri ta. Ngarepe ngono iki ana taman sing apik wae ngarepe gubuk kowe. Ngerti iki ana manuk buntute dawa pleper. Gus, apik banget kae pokoke sarwane mung apik. Kudu cawu, kudu manuk cawu. Buntute dawa apik pleper karo ngoceh kae. Murai Kalimantan. Karo grenang-greneng merem-merem kae yo. Oh, mungkin sudah sifatku. Terkadang emosi. Tetapi hati ini hanyalah kamu. Neng sandinge ngerti iki ana widodari nangis. Haru aku lho. Kuwi iki widodari iki yo bojone kuwi jamane donya kok yo. Lah kak sandangane wis ganti nek mbiyen sandangan ki awak niku lho. Awake mbiyen ngono kuwi. Ning gandeng mati ra awak kuwi dicopot. Terus saiki wis manuk apik wae ngono wong diganti awak, diganti sandangan jenenge awak swarga iki. Wah, dadi juyan awake wis. Alah. Cilik gede. Wah, ora kok ndlenjeng. Gansip kae. Coba kau lihatlah. Widodarine iki ngono kuwi. Diriku selalu mengalah padamu. Sampai kapan engkau akan merubah sifat dan apa tadi? Loh. Sekarang yo ming wong kok nek beda Gusti Allah nek Allah iki kiyam binafsi njumenengi awak dhewene. Nek wong selalu kerja sama dan kerjasama inilah yang akan membuahkan sebuah amal ibadah sing iso dadi jalengan ngamal. Kerjasama niku sing tembunge tulung
tinulungan, tolong menolong. Lah dengan bentuk tolong menolong iki dadi ibadah. Mula kudu ana ngono kuwi, aja nganggo tembung ora penak. Ben do ibadah iki kudu saling merepotkan, ben do ibadah kuwi kudu saling njaluk tulung. Sing ewuh njaluk tulung tangga kon rewang, yo ngrepoti tangga ning sakjane sing rewang kuwi diuntungkan. Diuntungkan iso ngibadah wujude nulungi wong ewuh. Nek repot kaya repot, tapi sakjane kuwi ibadah. Ana sripah tahlile 7 dina. Secara bleger mesake tangga teparu, ngrepoti tangga kesuwen. Secara bleger niku padha karo jenengan iki membiasakan tangga dadi ibadah, wong terus donge ora tahlil dadi tahlil. Lek dadi ibadah niku. Nek sing kulina 3 dina, donge 3 dina iki iso nambahi dadi 7 dina. Istimewa niku kok ya nek ora ngono ya nyatane ora tahlil kok. Deloken nek sing ora ana acara sripah ra tahlil. Mah ming tenguk nang gethek kae ngopo. Ming tenguk nang gethek ora tahlil. Tenor-tenor mending nglinting. Wangun kae je. Salahke nggon pupu ngene iki. Lintingane sebabe ngeratake klembak. Buar linting ser dicopot rong sida disulet wis klomoh. Lah ompong to. Burung kok nek mulih tekan ana sing wedok, ambune wampok. Legis. Jak tahlil jos. Tulung tinulungan. Terus engko tulung tinulungan ana ing dalem makna urip sing umum. Sing di montor ora iso bengkel. Akhire njaluk tulung bengkel. Bengkel nulungi karo sing di montor diibadahi wujude dibayar. Wah iki nuduhke nek menungsa niku berlawanan dengan Allah. Nek Allah niku jumeneng berdiri sendiri, nek wong niku kudu ana kerjasama terhadap orang lain. Wal mukhalafatu lil hawadisi niki sing perlu digarisbawahi. Allah niku mukhalafatu lil hawadis, nulayani marang ciptaan, nulayani marang barang sing anyar. Sing dimaksud nulayani ten ngriki niki ora padha. Allah ki ora padha nek diterangke nganggo keterangan rada sempit men penak memahami. Allah ki ora padha karo wong ngono wae. Hawadis niku salah satu cuwilane wong. Dadi Allah ki ora padha karo wong. Kadang kala kita memahami Allah ki dientah-entah kaya wong kok ya. Ora kaya wong kok ya Gusti Allah kok kaya wong ning mukhalafah lil hawadis bedani. Lah kok ana sing takon ora bentuke Gusti Allahmu ki kaya apa? Ya tobat ora kaya wong kok. Takon bentuk. Makane nek ana sing nyembah sakliyane Allah denta-enta bentuke kae dan ngarang cerita. Nek Gusti Allah kok kaya ngono kuwi berarti ngarang cerita. Allah ki ora ngono kuwi jek. Termasuk nggon barang niku jenengan nuduhke Allah ning kono. Nek Allah ning kono liyane kono ora ana. Makane ana sing nuduhke Allah ki ning kono ning dhuwur berarti isor ora ana iki kok. Kamangka Allah ning ndi? Ya ning dhuwur ya ning isor. Wong bumine tok dudu jenengane bumine sing manggo urip kuwi wis dicekel Gusti Allah kok. Makane ndene ya ana Allah, ndene ya ana, ndene ana, ndene ana, ndene ana. Sebabe posisine dicekel ning genggaman Allah.
Mula aja mbayangke Allah ki kaya menungsa, mboten. Gusti Allah ki di luar ini semua. Wal wahdaniyatu lan sifat wajibe sing sak banjure niku wahdaniyah. Wahdaniyah niku maknane maha ngijeni, apa-apa ngijeni. Ngijeni gawe ya ngijeni, ora tau kerjasama, ora tau njaluk tulung. Gawe netepke ya ngijeni, mengarep netepke dadak rembukan kesuwen. Nek Allah kesuwen ora ana rembukan-rembukan wahdaniyah. Apa dadak musyawarah. Mboten, lah malaikat-malaikat kae engko mengko didhawuhi. Mengko didhawuhi wong ya termasuk. Tapi sifat wajibnya tetap ngijeni. Wal hayatu lan maha gesang. Allah ini jelas gesang. Gesang ki urip darane apa? Gesang ki urip. Maha gesang. Ki nek nerangke urip ya wis mung urip ngono wae, nek arep dijembarne wangel. Ora tekan awake dhewe. Wal ngilmu lan sifat wajib Allah sing sak banjure ngelmu. Duwe ngelmu, pinter, wah segalanya. Segalanya. Lah iki engko kadang terus disebarke nang gone para menungsa sehingga menungsa ki duwe ngelmu. Ana ayat Allah ngendika wa 'allamal insana malam ya'lam. Lan Allah ki mulang insan apa sing insan kuwi ora ngerti. Allah ki mulang menungsa apa sing menungsa niku do ora ngerti. Niki mengke mulang dituntun karo kahanan. Makanya banyak sekali tembung guru sing paling top ki mung kahanan. Kuwi guru tenan wong-wong ki anggere ketabrak kahanan ya terus mikir terus pola sih. Ning nek rong ketabrak kahanan ya terus manja wegah memeng ngono kae. Ketabrak kahanan wis mulai mikir. Kayak enom mbut gawe iki memenge ra elok-elok. Hawane dolan mulih njaluk. Bar kuwi seneng-seneng meneh. Domongi ora mlebu mbok ya mikir le urip ya ora mung ngono-ngono kuwi. Aku ya mikir mung ngono kuwi jawabane. Tenan aku iki ya mikir, Pak, ora kok mung nganggur. Mikir apa nek kaya kuwi? Lek arep gadekke montor ki nendi lho. Oh, kriminal, pikirane kriminal. Oh, seneng ae hura-hura ora tau gelem mikir, tabrak kahanan, dilalae ndek bojo. Wes ketabrak kahanan mulai mikir iki. Kamangka meteng sik. Wah, kari-kari iki kondang iki pemberitaane cah ABG cilik-cilik ku donjang-jangan ngerti itu plendus meteng sik. Ini bukan rahasia, nek jenengan ra tau krungu iki kutul. Ora tau krungu iki kutul ini bukan rahasia. Aku ngendi-endi iki do ngono kuwi wae. Lho cah cilik-cilik sak yo kendel-kendel nang sih. Gelem ora gelem ngijabi. Nalika ngijabi ledhela metu anak. Iki arep dolan ngalor ngidul wis ora iso kaya anake bengek-bengek ngono, mbok ndugale kaya ngapa? Ora ana sing jenenge sak galak-galake macan, sak galak-galake singa ora bakal tegel mangan anake ngono kae lho niki. Iki gleleng-gleleng cah sakniki kaya ngapa? Tangisi anake sing bayi kae ya wis. Dadi kluntah-kluntuh elik kae. Esuk-esuk terus menyang ngaji. Ning bandeng ra tau ngaji sarungan kuwi kesreh-kesreh kae. Dadi ora dilindeng lho, sarunge iku ora dilindeng kesreh-kesreh, dicekel, dijulak-julukke.
Wis mulai mikir, bar kuwi takon tangga-tanggane, takon kanca-kancane ana gawean ora Lik, mbok sak-sake aku dijak lho. Mulai. Ayo penak dolan kaya ngene, ngopo mbok gawe ora ngono ki Lek. Ngono cerusan tambak kanan iki lagu kae. Tangisi anakku je aku wis kayak bojoku ngomong lah kuwi urusanmu tanggung jawabmu. Nang kene tak upakarane ning nek nggon wareg ngeleh anakku karo aku tanggung jawabmu. Kowe mbiyen muni seneng kok. Ae mumet iki. Sing lanang mumet. Mara ning gone wong tuane jebul wong tuane wis ngerti engko nek mara ning arep ngusuhi delikke kabeh. Hafal. Iki ming upamane. Nek saiki ya kek ana. Nek ibu-ibu mesake biasane ra tegel, ya kek ana. Ya ora tegel ya ana kluthah-kluthah elik kae. Teko iki ora omong karo wong tuane terus ming tenguk ning ngarepan kelop-kelop kae. Ora wani omong. Bapakne yo ming waton getak sih. Madang urung. Jengkel ya bapakne asline. Madang sik kalau ning mburi kae. Sing lanang maksudnya bapakne ora rada tegel. Mbokne niku sing ora tegel. Ngopo ile? Anakku nangis kek ra ndek apa-apa wae. Lah yo rambut gawe kok ndek apa-apa. Wis madang sik sing wareg. Karo kuwi gelo. Ana beras karo ana sarimi kuwi engko gawa. Nyoh karo tak sangoni 150 rasa omong bapakmu. Ngerti dhewe kalau bapakmu ngono kae. Meneng wae kae terusan. Madang terus gleler. Lunga. Bapakne bar ngandange wedhus mulih. Wis minggat apa iki mau? Saleh kuciwase kaya bapakne iki asline iki. Dadi wis rada rapate anu. Rada rapate ternyuh. Wong rada kuciwase digo diarah-arahke men dadi bocah sinau dhuwur, sekolah dhuwur niku malah ketabrak kahanan dadi bapakne mangkel. Beda nek mbokne iki apa-apa gelem nampa wong ya mikire kuwi anak ya. Mulai ya tetep nek mara kae ya disisih-sisihke kae. Angger mara kok bapakne pasrah ana kae mah mbokne wangun sih. Dirokok ora? Ya ora to ya Bu, gek nggo tuku apa rokok iki. Sik mumpung bapakmu ora ana tak colongne lho. Malah memanjakan anak. Biyen glelengi ra elok-elok nek ngono iki dadi wagu kae. Mulih saka ngene wong tuane ra dadi wagu sawangane mboncengke beras. Sarimi timburi mboncengke beras. Montor iki ngarep teng greweng kan. Gek ketoke ana sawine sak unting kae. Lah ya iki anu kok ya istilahnya isih melu sing wedok, wong sing wedok isih cilik dadi dipantau karo wong tuane kono. Wong dhewe-dhewe ya isih cilik kok ya mulih nang gone sing wedok. Kono sing wedok mung melu wong tuane kono. Terus nggawa teng greweng kresek. Kayak beras karo mamak.
Sing wedok ya njawab, ayo njak kowe rono njaluk sih. Ayo nek rambut gawe ngene nggo mangan awake dhewe karo anake apa. Wis pokoke mlaku sik. Nek terus-terusan ya wong tuane jeleh lho ngono ya. Tapi dituntun kahanan jedet itu hakikate Allah mulang. Hakikate Allah mulang menungso. Bentuknya kahanan, akhirnya dengan kahanan itu berentek. Dengan kahanan itu berentek. Sikik dhewe iki ya mengko adol aqua botol kae sak-sak. Kae karo alah mung bekas-bekas apa-apa iki di gowo ngono wae ning tukang rongsok. Pepet tenan masalahe ra ndek apa-apa iso. Didol. Iki saiki botol kaya ngene iki ming semene regane. Dadi ming sithik, ora nek arep oleh dhuwit akeh ya nglumpukke sing akeh. Kok tak tukune. Ya ora ming botol aku apa-apa gelem nek iki rega semene. Akhirnya krungu ngono kuwi brentek pikirane. Iki wah nek ngono golek aqua, golek sing jenis kaya iki tak tukoni. Misalkan nang kono ki ming dituku 300 rupiah, nak nukoni 200. Kengko tak gorene per kilone aku bagi 100. Mikire wis ngono kuwi terus ra ndisen mara nang omah-omah. Duwe ngaten iki mboten sing wis ra dienggo mbangane ngregeti kula tukune. Dilalae tanggane sing ditangkoni ngono ki ya oh alah mesake cah bagus-bagus kok golek rongso. Wis lho iki apa ana iki lho wis iki ditokke kabeh mbangane nang omah ngregeti nyoh ki lho. Lah pinten iki tok pek kono. Ngerti tok pek ngono kok kendel nembungi ngendi-endi harapane men. Harapane kon ngepek kabeh ayo ora ana kaya salong tetep kon nuku. Ngaten niku terus oleh rada mundhak. Semangat sesuk ngono kuwi mula kok ora krasa mlaku setahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun wis mulai juragan kok. Omong karo kanca-kancane nek duwe rongsok kene terno nggonku pokoke tak tukune. Tenan. Wah tenan wis sembangane ndono-ndono kowe isin terno nggonku. Tak tukune. Wah ming ngono kuwi terus kanca-kancane duwe apa-apa didol. Gone kuwi terus ngantek omong aku TV rada apik sing urip arep arep. Muni TV sing urip. Muni ndek bapakne nek kuwi ketok. Brentek ngerti diel dadi juragan rangsa sing mulang Allah. Nganggo kahanan. Ora krasa jenengan sinau jenengan dhewe kok iso ngono kuwi wis sapa sing mulang wong yo sing nuntun kahanan dudu wong tuwa dudu sapa-sapa. Wong guru ki mulang akademisi saja engko lembut gawe ra mesti cocok kok karo akademisine niku. Ning cocoke karo Allah le mulang, Allah ki mulang piye ngono kuwi. Mula nek jenengan dong niku urip ki sakjane kon ngibadah, lan ibadah niku ternyata ketemune neng kerja sama terhadap siapa saja ana ing dalem berbagai macam problem. Berbagai macam problem langsung disambatke dulur kanca wis ketemu. Itu ngelmu namanya. Allah maha lampuh, maha pinter kok ya. Wal iradatu lan iradah. Iradah niku maknane berkehendak. Gusti Allah ki ngersake. Sing ngersake Allah. Lah menungso niku sak derma. Makane nek menungso kok iradah, ora mesti kedaden, ora mesti netes. Iradah niku berkeinginan. Oke tau wong iki do berkeinginane nyatane keinginane ora kedaden. Sebab sing di iradah ki Allah, sing di keinginan, sing di karep ki Allah.
Jenengan iki berkeinginan mlaku ngidul ning iradah Allah, kersane Allah, karepe Allah, jenengan mlaku ngetan. Mula kok sing kedaden tetep ngetan. Tetep ngetan kok ya. Padahal arep ngidul. Lah kok dilalahi ngetan. Wis diruruhi tanggane. Ha malah kidul kok ngetan. Dilalahi ya diulang karo Gusti Allah meneh. Le jawab wangun ngalang ben saya akeh ganjarane. Lah ya ora karo-karuan to. Wong kehendake Allah mulangi Allah niku top tenan sih. Jebul rekane ngalang niku men oleh ganjaran ki mah petuk anake momong putu nang desa kono wis mandeg kok ya. Wong anake iki weruh bapakne lewat ki mbasake anak iki Mbah Gung ngono isih. Ha karang ya awake dhewe liwat mandeg. Wah. Arep nendi iki? Kok dadi tekan kene iki arep nendi kowe iki? Lah. Putuku kok dadi kaya ngene. Tak upakara ora iki. Wes langsung cincing sarung. Mbah aku kathok ireng kono kae. Cincing sarung kuwi kathok ireng kono. Wah dudut sak duit ngetombol. Baradol samping nggo besaran kuwi. Duite ngetombol bar payung sapi sih kok. Lumayan 24.300. 24 yuta punjul 300. Ha kok ndilele 2.000 mah petuk putu. Jane iki mau ya le ngepit ki merem. Wah ning ya malah anake nyeluk Mbah Gung. Wah. Mandeg akhire dudutke 300. Ana nggo tuku susu ro bubur kana. Kuwi. Karo omong ki nggo anakmu ora nggo kowe aja dilong. Nuwun ya Gung ya. Terus kele laku wangun kae terusan. Mbahne neruske laku karo grenengan. Wis rekane ngalang ra petuk mah petuk. Rekane iki ngalang tunggir desa mah petuk. Bener mau niate muni men ganjarane akeh. Ya akeh tenan. Iradah, karena iradah itu berkehendak itu seperti itu, wis ora kaya-kaya. Tenan anggere muni Allah berkehendak wis sudah segalanya. Wal qudratu tur kudra maha kuwasa. Maha netepke, maha negdirke wong kuwasa banget kok ya. Iki wis ora iso dilawan iki nek Allah negdirke ngono kuwi, ya kuwi sing kedaden. Mbok jenengan pengen liyane utawa endo ora iso, wis kuwi sing kedaden. Niku jenenge kudroh. Dadi ra sah protes. Kowe nek ditetepke iki wis ngono kuwi. Iki kok aku ngantuk banget, berarti ditetepke wis ra sah protes. Turokke wae. Lah piye nek ditetepke dilawan ya ora iso, pliri-pliri ya ora iso tenan kok. Nah, tetep ngantuk kok ya, wong kudrohe Gusti Allah. Iki kudrohe Allah. Ra ya wah mbok dilek-lekno kae. Tekane le ngaji karo dicepul ngene. Ya mikir tetep ngantuk ya. Iki mau tak mau harus seperti itu. Wal kalamu lan Allah iki maha kalam. Kalam iki maha guneman. Angko nek diudhukke nang para menungsa
Kalame Allah niku diubah dadi bahasa manusiawi. Allah nyiptake menungso istilahnya berqabailah. Kabilah-kabilah berkampung-kampung ngeten iki terus kok Allah mujudke le maha kalam. Kalam iki maha bahasa, maha omong, makane terus dikekke kebijakane maha bahasane Allah ning para menungso. Makane menungso ning kono karo Allah dikeki bahasa ngene, sing kono bahasa ngene, sing kono bahasa ngene kuwi Allah sing maringi. Ora kok mlaku dengan sendirinya ora. Sehingga jenengan terus dadi paham, berarti ndonga iki nganggo basa daerahe dhewe kena apik ora ning sekedar kena ning apik kok ya. Ora kudu Arab, Arab iki nek dongane wong Mekah Madinah karo Saudi Arabia saanterone kono. Nek nggone dhewe Jawa ya nganggo Jawa. Ndonga barazan saurunge komat niku Kanjeng Nabi ngendika adunga mustajabun bainan nidai wal iqamati. Sing jenenge ndonga di antara azan karo komat iki dijabahi. Dadi barazan kae maksudnya ora kudu azan lho jenengan, bar krungu azan, ora jenengan kudu azan. Pokoke krungu azan, jawab azane kae, engko rampung jawab azane kae terus ndonga saurunge komat. Saurunge komat sak badane azan ndonga kuwi diijabahi. Akhirnya jenengan terus ndonga. Gandeng wong Jawa le ndonga ya nggo Jawa. Wong-wong Jawa ditembung bahasa Jawa ki sing gawe ya Allah. Sunda ya Sunda sing gawe ya Allah, Jepang ya Jepang sing gawe Gusti Allah. Hati nek ndedonga ki ora kudu nganggo Arab kok ya. Lah terus fanatik banget. Lah terus ndonga apa? Walah ndonga apa sing dadi karepe jenengan? Berkrungu azan kae maca Allahumma rabb hadhihi da'wati tamati wa sholatil qa'imah hati Muhammadin wasilata wal fadilah wa ba'su maqam mamulai. Rampung ngono kuwi terus ndonga jenengan. Nggo Jawa mawon ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Masapu jagat. Paling ana donya apik, akhirat apik, slamet neraka. Lah wis kuwi to. Mula doa sapu jagat ku ampuh banget. Ini ya ora mantem nek kaya jenengan. Donga kok ming ngono kuwi kaya ming apalan. Mula to nggo Jawa, gek karo merem-merem wae. Wes iki repot iki ketok banget sing dijaluk iki mesti duit anggere kono. Ketara karo merem-merem. Paling ana duit sing akeh ya Allah. Kula nggone zakat, kula nggone haji. Ha wis malaikat dhewe sing krungu lambene. Zakat haji kei tenan ya lali. Ra nek zakat apa meneh kok daftar haji. Ya kalau duit ya nyahene iki tetep ora ngaji kok ya. Nek nyekel duit ora ngaji ya niki mrene Mbak Minang karo garger kae. Maksudnya karo omongan seru garger kae wong nyekel duit ngono kuwi jek. Le mlumpuk kene klunthak-klunthuk iki tak ra nyekel to nek iki. Kowe jajal nyekel ning Mbak Minang. Ora kenal ngaji jak sing putri-putri iki nyekel duit. Ora mungkin nang kene minimal mancasan. Yahene iki sing nang kono. Ya makane ya terus niki Allah wae sing ngekeki bijak. Nek ora ngono kok ndak ra terkontrol wong-wongane. Ha niku kalame Allah. Wa samu Gusti Allah iki samu maha mireng kok ya mbok krenteke jenengan unine jenengan mbuh dhewe mbuh omong sapa-sapa Allah krungu. Mula ndedonga iki liya kae Allah ya krungu, seru apa meneh. Nek jenengan takon lha apik lire apa apik seru, delok sikon. Nah delok situasi kondisinya nek ndongane wong akeh, gek wong akeh butuh amin ya seru. Ha iki nek nang omah apa nang masjid sandinge agi ana wong salat, ayo lire ndak ganggu sing salat ngono to nek ndonga iki apike.
Sero apa lire? Delok situasi kondisi. Nek nggon sero lire sing penting unine iki cetha wong Allah iki maha ngrungu. Ya Allah paringono sehat ya Allah tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun Jawa ing Allah do. Ora kok Allahumma inna nas'alukal ngafwa wal ngafiyata. Wah yasir, wah rasa muli wasfima. Anak kula wangun dong kok yo. Kowe tetep nggo Jawa kok kula padahal kula ki dong donga Arab ki iso kok yo. Bila padake kaya jenengan to kok yang tenan wae. Jawa ki mendong jebul ming dianggep padha karo kono. Pelecehan iki. Wong kula ki saka rapalan tahlil lekas ngantek rampung ki paham je mulane tertibane urutane mesti pas kok ya. Wong paham kok. Nek wis bar nek ndonga nika lho nek wis bar istilahnya khususon ila hadrati sultanil auliya. Nek wis bar Kanjeng Nabi, keluarga Nabi saanterone nika para sahabat ngantek sultanil auliya nganti lah bar kuwi gandeng sing digawe iki sapa mula sing dikirim iki sikeke nggo ringayatul adab nah khususan liruhi iki sikeke bar kuwi lagi ngumuman sing umum lah sing umum ki ahli leluhur kita meng dompleng ki mburi kok lho meng dompleng kono njaluk kon ngarep. Nah nika mula tak gawe ringayatul adab ngono kuwi, tak gawe nggo ngreksa tata krama. Nek ndonga ngeten nika. Dan nika istilahnya apa sing kita kirimke nika tak tembungke nek kula wong ngerti kok ya kula. Takobal wa ausil sawabama ing ganjarene barang korokna kang maca sapa kita hu ing marupane min suratil ikhlas. Saka surat ikhlas saanterone rampung kae kok karo ngajine barang wa min tangalumina lan saking ngaji kita tafsirul Qur'ani hiya tafsir Qur'an wa hadhihi shadaqati lan ikilah juga sedekah. Jawab kabeh kok ya kene iki pinter cipadane kirim ke jedha hati sing mati mantepe pol nuwun ya le siap aku ora krungu nek jenengan tetep ora krungu kono le muni nuwun iki jenengan aku yo ora krungu kok jeneng kira-kiraku kira-kiraku mesti nuwun kok ya dikirimi kok ora nuwun mesti nuwun senenge pol nika. Mula urutane cetha ora ngawur kok ngene iki. Agi terkipan i'rab ora ngawur gek akeh je sing do i'rabe kleru. Wong cetha bar nika khususan ila hadarati sultanil auliya Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Wa ngumuman ila ki huruf j. Ila arwahi abaina wa ummahatina karena ana huruf jar arwahi wis jar abainane mudhof ilaih kula sing bener ila abaina ora abaana sing akeh wong do maca ila hadarati sultanil aliya mburine terus ngumuman ila arwahi khususon ila arwahi abaana wa ummahatana lah iki nasab kabeh padahal ngarepe mau ki ila huruf jar arwahi mudhof abaina mudhof ilaih ummahatina mudhof ilaih ngono kuwi dadi kasrah kok do diwaca fathah ya nek sing ora gatekke santai kok ya ning nek kene iki ngerti kok ya mula aku kadang sok gedek-gedek lah kayak ngerti nak aku bahwa kayak ini salah
Ora apa-apa ning ben wong sing salah ora ngerti kok. Kae iki ra ngerti nek salah kok. Mula ben terus khususan ila arwahi abaana wa ummahatana wa ajdadana wa jaddatina wa ma ana sing kasra ana sing fathah lho ha iki undet-undetan nek iki wis iki mesti rambuté mbok rondo putih dijungkati dadi undet-undetan kae sakit aku ning ya wis ben wong ya antep-antepe ngono kuwi iki nganggo jer nasab iki digunakake sohen ya kebenaran lafaz iso menunjang mustajabahe doa insyaallah seperti itu niki Allah maha ngrungu insyaallah napa sing jenengan sambatke niku Gusti Allah krungu engko nek apik bakal dijabahi jelas ta niki ses niki jam 09.00 punjul 5 wah lara krasa iki ila akhirih wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar inna nas'alukal afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim paringono kita sedaya ya Allah kanugrahan sehat waras lahir batinipun dipun tebihaken saking penyakit ingkang angel tangganipun paringono jembar gangsar kathah barokah rezekinipun saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ibadah ya Allah dadosno ati kita ikhlas sabar syukur konangah zuhud ya Allah dadosno anak putu kita saleh salehah pungkasan husnul khotimah kecekapan hajat-hajat kita ya Allah kaijabah donga-donga kita ya Allah Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbal alamin sareng-sareng dipun tutup kanthi doa kafaratul majlis bismillahirrahmanirrahim subhanaka allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.